warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin alladzina ya'maluna ash-sholihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhirul ladzina qalu ittakhadallahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadiba fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim law anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian barokah. Acara ingkang dipun wiwiti kaliyan khatmil Qur'an, acara ingkang dipun laksanakaken wonten ing salebetipun kalam-kalam ilahi dipun waos, acara ingkang wonten ing salebetipun dipun waos, waosan kalimah-kalimah thayyibah, ismul a'dzam, asmaul husna, sholawat, ayat-ayat Al-Qur'an menika sedaya tujuanipun taqarrub dhateng ngarsanipun Allah Jalla wa Ala agar kula lan panjenengan sedaya kados ingkang dipun kersakaken kaliyan Al-Qur'anul Karim, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Padha dadi wong sing takwa menyang Allah, sing sabener-benere takwa lan aja nganti pisan-pisan mati kecuali kula lan panjenengan sedaya mati dalam keadaan iman, mati dalam keadaan Islam, dipundhut kaliyan Allah, bibir kita mengucapkan la ilaha illallah, diambil nyawa kita oleh malaikat Israel, kita tidak gentar dan tetap mulut kita mengucapkan kalimat Allah, Allah, Allah. Dan inilah paripurnanya manusia muslim. Sebab wonten menungso niku sing awale santri, tengah hidup santri, oleh bojo santri sampai akhir hayat santri, akhirnya dia dalam keadaan husnul khotimah. Ada mana menungso sing asale santri, ono ing keluarga santri, oleh bojo gak santri, akhirnya katut ora sandal pisan ora santri, dan bahkan akhirnya dia menjadi orang yang benci dengan Islam. Ada mana sing asale ora tau sapa, ora roh apa iku jenenge Al-Qur'an, ora roh apa iku jenenge masjid, ora roh apa iku jenenge pondok pesantren, tiba-tiba dia mendapatkan suami yang ahli agama, dia mendapatkan suami yang kuat di dalam ibadah dan ngarsane Allah, ngajak bojone untuk bersama-sama taqarrub kepada Allah. Jam 3 bengi digugah dijak salat tahajud, jam 2 bengi digugah dijak salat hajat, jam 1 malam bersama-sama membaca Al-Qur'an, membaca kalimat thayyibah, membaca istighfar. Tujuannya nopo? Semata-mata taqarrub, mendekat dan
Mugi-mugi kula panjenengan sedaya ditakdir golongane wong sing husnul khotimah. Mugi-mugi suami-suami kita, istri-istri kita, anak-anak kita ditakdir menjadi manusia yang husnul khotimah, dan moga-moga keluarga-keluarga kita penerus kehidupan kita di hari ini dan hari-hari yang akan datang. Islam semakin marak berkembang. Dari berita yang kita terima di Amerika Serikat, setiap hari Jumat tidak kurang dari 100 orang bersyahadat mengakui Allah Maha Satu dan kemudian Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah utusan Allah. Niki wadah manusia-manusia sing asale kafir, manusia sing asale membenci karo agama Islam, manusia sing asale ora roh bekonge Al-Qur'an, tiba-tiba terketuk hatinya ingin tahu apa itu Al-Qur'an, ingin tahu apa itu kalam ilahi. Mudah-mudahan semaan Al-Qur'an, mudah-mudahan Jamiatul Qurra wal Hufaz, mudah-mudahan anak-anak kita tidak hanya mengenal bisa membaca Al-Qur'an, tapi kita harapkan anak-anak kita menjadi pelanggeng kalamullah. Cetak anak-anak panjenengan pinter maca Al-Qur'an, hafal Al-Qur'an, yang pada akhirnya akan menjadi ahlullah kaya dawuh Allah lewat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sapa-sapa wong sing hafal Al-Qur'an hakikate adalah keluarga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika kula marem niki wau diundang, sing ngundang niki nggih dulur ponakan kula, misanane maratuwane tanggane padene budhe kula. Ngebel, alhamdulillah siap berangkat. Dan mergo Al-Qur'an, mergo kalamullah, jangan kita mengabaikan akan datangnya rahmat Allah. Pasti kita akan diuji. Mungkin kita repot, mungkin kita punya kesibukan, tapi sempatkan untuk melihat. Nek diundang itu demi Al-Qur'an, nek diundang itu demi kalamullah, nek iso ojo ditolak. Sebab itu sarana bakal tekoni rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enten ayat Quran iki enten sing apal kok mboten kula wedi nek kleru. Afido. Insyaallah niku berarti bojone nang dempet kudu-kudu di sini. Kowe iku wong wedok kok apal Quran itu Masya Allah, itu luar biasa. Dia tidak setiap hari dia biasa boleh membaca Al-Quran. Kadang-kadang tamune teko terus kawan moco, tapi dia sempat untuk menghafalkan Al-Quran. Berbahagialah dia dan berbahagialah suami dia. 70 sampai saat ini terus ngapal. Alhamdulillah wis oleh 26 juz. Mulai ngapal niku sudah 20 tahun yang lewat. Ojo dikelui. Membaca Al-Quran saat ini sudah menjadi model kehidupan. Kula duwe grup Khatmil Quran wong 30. Hari ini saya membaca juz 1, sesuk aku membaca juz 2, somben baca juz 3, yang juz 30 sekaligus dengan doanya. Ayo gawe grup 30 orang. Gawe WA bareng-bareng, sempatkan, tekadkan untuk bersama-sama membaca Al-Quranul Karim. Setiap berasar laporan, alhamdulillah bagian juz 26 alhamdulillah wis khatam. Ditulis karo bagian sini. Ayo muslimat kertosono gawe yo. Ayo sudah kertosono gawe yo. Ayo organisasi muslim gawe yo. Ojo mek iso gawe organisasi tapi tidak bisa menjaga Al-Quran. Niki bagaimana? Masya Allah Al-Quran. Al-Quran itu ono ayat sing
sampai saiki menjadi bahan perenungan para ahli. Ini ayat ini, lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Lamun Al-Qur'an itu diturunkan kepada gunung, niscaya akan aku dapati gunung itu akan hancur lebur karena takut kepada Allah. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Keadaan yang semesti ini jadikan itu bahan perenungan bagi kita sekalian. Kenapa Al-Qur'an itu kok sedemikian hebatnya? Kenapa kitab suci kita ini sedemikian mulianya? Ayo podo dipelajari, ayo podo direnungne. Apa sebabnya wong kok dikongkon maca Quran? Apa sebabnya wong kok dikongkon maca kulhu? Apa sebabnya wong kok diwajibno maca Fatihah di dalam sholat? Apa sebabnya Al-Quran itu wajib sunat dibaca? Ada yang wajib memakai Bismillahirrahmanirrahim pada saat permulaan kita membaca surat, seperti di surat Al-Fatihah. Ada yang disunahkan kita membaca Bismillahirrahmanirrahim seperti di surat Al-Baqarah, Ali Imran, atau kalau di At-Taubah malah kita tidak boleh membaca Bismillah. Maca surat At-Taubah langsung bara'atun minallah, bukan sateruse berbuat apa. Tapi biyen do Quran iku enek nang pojokane iku tulisan A'udzu billahi minan nari wa min syarril kuffari wa min ghadabil jabbaril izzat lillahi wa rasulihi wa lil mu'minin. Saiki Quran cetakan baru wis gak enek ta'awudz seneng. Ayo iki Jamiatul Quran wal Furqan. Pelajari kembali. Nang surat yang biasa dibaca para imam sholat Jumatan sing diwaca surat Sabbih isma rabbikal a'la. Rakaat kedua yang dibaca hal ataka haditsul ghasyiyah. Burine hal ataka haditsul ghasyiyah iku ono ayat sing kita disunatkan untuk membaca. Enten apa betul? Itu ayat kita kenalkan kepada anak-anak. Ayat kursi, masya Allah, sa-ayat iku ono 50 kalimat. Sapa wonge maca ayat kursi 50 kali dalam satu kali duduk, kemudian dia munajat memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya akan dikabulkan doanya oleh Allah, walaupun mungkin realisasi dari doanya itu akan ada dalam bentuk yang lain. Contohnya gini, ya Allah, kalau pengen duit ya Allah, orang teko moro-moro duit gedhe teko. Dalam bentuk lain mungkin kita akan ditakdir sakit tiba-tiba karena doa kita membaca Al-Quran menjadi sehat. Karena itu jangan bosan-bosan untuk zikir kepada Allah. Baca Al-Quran, masya Allah. Sahabat Umar iku nalika kafir iku diwedeni karo wong Islam, diwedeni karo wong kafir. Anak muda usianya masih 25 tahun, matanya itu kalau sudah Umar bin Khattab melihat kepada seseorang itu pasti akan dimpluk meripati. Nek wis Umar nyawang karo wong sing bisa langsung dimpluk kira-kira, tapi nek yang wong itu saiki durung mesti. Sing lanang kaya Umar sing didelok arek wedok genti apa nyawa. Umar bin Khattab iku setan wae wedi. Wong-wong kiai-kiai kuno ngandani nek sampean duwe rezeki, nek sampean duwe pari nang gudang, tulisono nang gone lawange gudangmu iku duwe tulisan Umar Al-Faruq, setan ora gelem teko. Maling ra sedoyo. Tapi ternyata dipraktekkan juga tidak selalu bisa begitu. Wiritane kiai-kiai, dongane kiai-kiai iku sering diamalno karo santrine, tapi tidak selalu yang dilakukan oleh kiainya mandi manjur luar biasa, bareng dilakoni karo santri niku gak manjur blas yo lapo. Kula niku tau dikandani kali abah kula nek pengin ilmu akeh
Iki donga jenenge donga ilmu laduni. Allahumma ya man wa fi ulumi kainu ya man wa fi ilmi muhaitu ya man wa fi fi'li hamidu ya man wa fi dhati qadimu ya man wa fi majdi muniru. Allahumma akrimna minka binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa khudul mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Iku jenenge donga ilmu laduni nek diwaca langsung pinter sebab sing mulang Nabi Khidir lan malaikat Jibril. Tapi prakteknya aku bangga goblok. Tapi paling tidak itu harus menjadi ilmu kula panjenengan sadaya. Teng kitab dua Tosanasi niku enten wacan ngeten sapa wonge maca surat Ikhlas ping 3 gak ambekan nek luwe dadi wareg. Iki ternyata dipraktekno angel itu. Kula luwe pengen mangan maca kulhu ping 3 iku yo panggah luwe. Jangan diambil pengertian secara lafziahnya. Al-Quran jangan diambil pengertiannya secara lafziah, tapi ambillah Al-Quran satu. Al-Quran itu mukjizat Nabi Muhammad sallallahu subhanahu wa ta'ala. Mukjizat Nabi Isa iso nguripno wong mati. Mukjizat Nabi Nuh iku ngelumpuhne kewan-kewan saalam donya dimasukkan ke dalam satu perahu, lanang wedok kabeh masuk ke dalam perahu Nabi Nuh iso, dan mereka bisa bercengkerama dengan Nabi Nuh, dan akhirnya setelah bah itu kembali selesai, terus mereka balik koyok misal ini munggo Nabi Nuh gak nyelamatno kewan-kewan itu kira-kira ya temu ilang, semut ilang, sing gak doyan banyu ilang kabeh, tapi diselamatkan para nabi. Nabi Ibrahim tidak terkena panasnya api. Nabi Musa dengan tongkatnya mampu membelah laut. Nabi Muhammad dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa Quran iku mukjizatku sing pinaringan saka ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya? Umat Nabi Isa bangga karo Nabi Isa. Umat Nabi Musa bangga karo Nabi Musa sebab mukjizatnya Nabi Musa. Ayo umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kanjeng Nabi sing pinaringan mukjizat Al-Qur'an iki, ayo kita senang dengan Al-Qur'an. Ayo kita banyak membaca Al-Qur'an. Ayo kita dengarkan orang-orang membaca Al-Qur'an. Awake dhewe duwe HP nang kono ya ono Al-Qur'anul Karim, mulai surat Fatihah sampai surat An-Nas, surat kabeh 114, ayat juz kabeh 30, ayat ono 6236 kabeh wis ono nang kono. Karek tau disetel apa enggak? Nyetel wae ora apa maneh maca wae ora apa maneh ngartekno wae ora apa maneh ngamalno. Masyaallah ngamalno niku abot. Ibu-ibu, panjenengan niku harus memakai senjata Al-Qur'an supaya bapak arek-arek itu dibuka gampangnya rezeki ini, dibuka gampangnya urusannya dan lain sebagainya. Mantennya pulau Wautas ngedai mau itu takkan dari ini manten wedok sisi pesanku, nek kowe mulai hamil khatamkan membaca Al-Quran, baca setiap selesai sholat isya. Wong wedok iku nek wis mulai datang tamu, datang tanda-tanda akan hamilnya, karo Gusti Allah dikai karunia khete mandek. Iku maksudnya apa? Supaya baca Al-Quran
cilik mantel muring-muring merengut melungker yang jero kene dhuwure anu apa jenenge kasur itu kamu. Waktu nyemedhek ibu bojone meteng-teng siap-siap ngomong sing wedok Mas kula undur. Iki kewel pol. Gak usah mumi Mas kula undur. Baca Al-Quran setelah selesai isya, berarti suaminya akan memikirkan berarti istri saya sehat sekarang. Lain gini betul. Ayo barisa diteres. Ayo bentino diteres. Zayyinu buyutakum bi qiraatil Qur'an. Hiasi Al-Qur'an, hiasi rumahmu itu dengan Al-Qur'an. Wadah saniki omah-omah niku tulisan-tulisan sing luar biasa. Wadah. Arek Al-Qur'an iki. Monggo Al-Qur'an kita dalami. Berbagai ilmu pengetahuan diketemukan dengan Al-Qur'an sing sampai saniki durung ketemu iku nang Al-Qur'an iku ana ayat bahwa langit itu jumlahnya ada 7. Sab'a samawati wa minal ardi mithlahunna. Langit iku ana 7, bumi iku ya ngono juga. Terus langit itu juga aku gak tahu weruh sing jenenge astronom iku munggahnya langit nabrak langit sitok buka langit dua kok tahu krungu. Padahal Nabi Muhammad nalika Isra Mi'raj itu naik ke atas langit, kemudian ngetuk pintu dibuka kalau malaikat Jibril ketemu karo Nabi Yahya. Sinten niku? Kula Muhammad. Ana apa? Ada perintah dari Allah, silakan datang. Ternyata langit kedua itu harus diketuk dulu. Ketuknya dengan apa? Ketuknya dengan keimanan kita datang saudara Allah Jalla wa Ala. Monggo golek ono Al-Qur'an sing fadilah gede, lakonono, openono, wacanen, gawean pikir, nek sampeyan susah Al-Qur'an jadikan media sarana untuk menghilangkan susah kita. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmah. Gini apa itu? Aku turunkan Al-Qur'an itu sebagai obat dan juga sebagai rahmat. Niki sing kudune ayo digondeli para ahli-ahli ilmu pengetahuan dari orientalis, orang-orang barat membaca Al-Qur'an, mempelajari artinya, golek tafsiran kono, banyak menemukan ilmu-ilmu baru, banyak menemukan kebenaran-kebenaran ilmu yang dia tekuni selama ini. Kita hanya bisa mengatakan iya iku ana nang Quran. Iya orang Jawa Timur menentang Belanda dengan gerakan cinta terhadap Al-Qur'an, dikawani bambu runcing, dibarangi dikawani Ismul Aqdam sapa Setia Yasin Asari, berangkat ke Surabaya, akhirnya jadilah yang kemudian namanya resolusi jihad, dan kemudian terjadi yang namanya 10 November, dan akhirnya menjadi sejarah pergerakan bangsa Indonesia yang sedemikian luar biasanya ini. Karena apa? Karena Al-Qur'an. Awake dhewe wis duwe Qur'an, nduk omahe wis ana Qur'an, ayo dibuka. Aja sampe enek wong kula pun lunga haji, kula niki oleh tumbas ning mriku niku niki enten Qur'an, kula tuku teng Jeddah, kula tuku teng Mekah, alhamdulillah tasih plastikan, tasih utuh dereng kula buka blas. Kula tuku rukuh, masyaallah niki kula tuku rukuh teng Pasar Cinta niki tasih utuh. Rukuhe panjenengan iku karo klambine sing digawe ngaji saiki larang ndi? Sampeyan nek budal yang walimah kaya ngono maca itu tuh karo rukuh sing digawe ngadep yang gone Allah. Kita menghadap kepada Allah dengan rukuh paling tidak harga 250.000 atau setengah juta. Boleh rukuh sing 10.000 tahun. Iku digawe ngadep yang gone Gusti Allah. Barang sing digawe ngadep yang gone Gusti Allah, ayo kita muliakan diri kita supaya kita tidak terasa bahwa kita itu seperti merendahkan kehebatan dan kebesaran agama Allah. Biyen kula cilik, kula meruwi nang masjid-masjid Qur'an iku samae wis gak ono. Lembaran pertama
Pak Naib itu periksa masjid-masjid itu. Kalau masih ada yang seperti itu, ambil dan kemudian selesaikan dengan baik. Masya Allah, masjid nggone Quran gaene. Sajad napa jenenge karpete apik-apik. Qurane gaene omah. Iki monggo. Tandane Quran iku rada lungsep ya bila ditinggalku. Aja nyar terus ngene. Ibu-ibu nang omah iku kudu luwih maca sebab nang ngarepe bapak arek-arek. Nang pengajian mau acak hebat-hebat pagi sehingga tahu digawe bareng yang bapak arek-arek daster 3 tahun digawe terus. Gegere wis suwe pisan bojo kula dasteran gune niku bolong tak buka sret. Ayo ibu-ibu monggo bapak arek-arek ben gerasan di omah. Macao nang ngarepe bapak arek-arek. Kaya kemanten nyar biyen. Nek perlu nyucuk tangane. Nek perlu tidak boleh lagi ada kamar bapak, kamar ibu. Yang ada adalah kamar suami dan istri walaupun sudah berumah tangga 40 tahun. Sing bapak ibu budal nganggone pengajian matur nganggone bapake sungkem dicucuk, dicium batuke. Ya masih mampu 5 kelente gak apa-apa. Kecintaan kita kepada suami, kecintaan kepada istri itu harus menjadi modal utama rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Jenenge wong sing kurang ajar, rumah tangga sing apik iku rumah tangga sing iso sakinah mawaddah warahmah. Piye supaya iso mawaddah sakinah warahmah? Duwe bojo telu, bojo siji jenenge rahmah sakinah, bojo nomor loro jenenge mawaddah, bojo nomor telu jenenge rahmah. Iki panaik telu iku ngene iki. Iki ana anggota DPR pusat iku kira-kira keturun terus dipasing bojone telu iku ya. Tapi yo gak apa-apa, itu haknya Anda, Pak. Ayo, seneng Al-Qur'an. Hiasi dengan Al-Qur'an rumah-rumahmu. Bacakan Al-Qur'an karena itu mukjizat Rasulullah. Anak sampeyan loro wacana Fatihah. Anak sampeyan punya anggapan anak rada gedhe wacana ayat kursi. Anak khawatir kalau nanti akan terganggu dengan fitnah dajjal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan supaya kita maca surat Al-Kahfi ayat 1 sampai 10. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin alladzina ya'maluna ash-shalihati anna lahum ajran hasanah makithina fihi abada wa yunzira alladzina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min 'ilmin wa la li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba fala'allaka baqi'un nafsaka 'ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa inna ja'alna ma'al ardi zinatan laha lija'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba idza wal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa taqus. Niku semua kula gak ada grup semaan Al-Qur'an kata sing apa sampai ki ngapa mboten kula ngrungokne tok. Gak apa-apa timbang gak. Sekarang sudah ada yang namanya semaan Al-Qur'an pet yen wis ana pondok-pondok pesantren sudah mulai ada program tahfidzul Qur'an, menghafalkan Al-Qur'an. Enek sing kawitane teko juz 30 mulai amma yatasaaluna 'anil naba'il 'adzim sampai minal jinnati wan nas. Mari ngono baru ke juz 1. Gak usah kaget. Imam Jalaluddin As-Suyuti sing ngarang kitab tafsir As-Suyuti iku ngarang kitab Jalalain iku mulaine teko kul a'udzu birabbin nas bareng sampai teko surat Isra
Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Jalaluddin Al-Makhalli sing aran iki sedo. Gak iso nerusno sebab sedo. Akhirnya muncullah ulama besar sing ngarang kitab-kitab banyak jenenge Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti niki nerusno ngarang kitab Al-Tafsir Al-Qur'an sing mulai nerusno maneh. Dadi sadurunge iku ana surat Al-Isra Bani Israil, sadurunge Bani Israil itu surat An-Nahl, lan saterusé sampai terus surat Al-Baqarah dan seterusnya. Iki ayo seneng terus Quran. Bulan balen ana wacanen Fatihah sebanyak-banyaknya bisa. Setiap muslim saora-orane maca Fatihah sebab di dalam Fatihah itu wajib dibaca ketika kita sedang sholat. Salah satu rukun qauline daripada sholat adalah dengan membaca suratul Fatihah. Diwaca kausan niat ngapalno suwe-suwe apa. Saya biasa kalau maca Quran, sholat subuh maca Sabbihisma rabbikal a'la rakaat pertama, rakaat kedua saya baca hal ataka haditul wasyiyah. Kula niku nerusne amalane abah kula mboten usah niat ngapalno saiki wis apal tak baleni tak terusno. Niki nek sing ngrungokno ya wonten kula terus wonten sing gak ngrungokno ya turun. Penyakite wong pengajian ngeten iki nopo ana sing weteng-weteng ngrungokno tenanan tapi itu ketoke ngrungokno tiba nyetel HP. Gak apa tapi itu sing oleh ganjaran HP ini barang gak apa. Kula mboten nesu. Tapi ayo hati-hati, HP itu siapa saja bisa pegang. Suami kita mungkin, istri kita mungkin, anak kita mungkin, bocah si umur 3 tahun, 4 tahun wis jalurne mainan HP. Ya nek sing pasti delok iku barang-barang sing kena-kena ngono iku. Lah nek sing gak kena. Mangkane ibu-ibu niki hati-hati nek duwe mantu mayon dengan anak cilik niku hati-hati. Yang sedih masuk mek kacamata tenan pesen berukun kula keluar dari kecil metu yang kamar yo sing buruk. Arek saniki niki roh pekerjaane manten nyar niku arek saiki cilik-cilik roh kabeh. Iki niku zaman kula niku malah gak ngerti zaman cilik aku gak. Nek arek wedok dadi manten dikandani karo kiyaine nalika nyang pondole ndul kowe sing dadi hati-hati ya dadi wong wedok sing iso njaga awak. Nek dudu mukhrimmu ya aja nedhek, nek dudu ahlimu ya aja nyedhek. Hati-hati bareng dadi manten mari diakati sing lanang niku mlebu kamar nyanggone kamare sing wedok bengok terus. Wah akhire terus matur nyanggone bayi badro sing lanang iku. Tetep kok kilo arep wong lanang iki rapi. Bojone gawe kiyaine dicedheki sing lanang iku bengok. Makane kudu ngerti mana-mana kita yang harus bengok-bengok yang tidak. Ini manten nyar menika nek dipun dadi manten dicedheki ngono muni jangan betul. Tapi nek wis dadi bojo jangan berhenti. Ya. Jangan berhenti. Delok suasanane. Suami istri jadikan Al-Quran iku dadi sumbere tekone rahmati Allah. Jadikan media itu syifa pengobatan. Di Quran itu ada ayat-ayat sing petel-petel lepas-lepas kena dijagain jogo awak. Unine ayat ini sama goleki sama rungokno engko kira-kira sampai kok nang ndi iki nang surat apa nang ayat pira nomor iki. Unine ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Wallahu khairul hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Lahu mu'aqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Wa hafizna min kulli syaitanir rajim. Wa hifdzan min kulli syaitanin marid. Wa hifdzan dzalika taqdirul azizil alim. In kullu nafsin lamma 'alaiha hafidh. Inna basyara rabbika lasyadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwal ghafurul wadud dzul 'arsyil majid fa'alun lima yurid hal ataka
rezeki kanggo jaga awak. Kanggo jaga awak. Quran iku untuk kepentingan apa saja. Nek sing maca Fatihah mari teko iya kana butuh iku diwaca ping 41. Nek sing maneh ayat kursi diwaca ping 1000. Kulhu salubuan diwaca ping 1000. Nek pengen cita-citane dikabul karo Allah, mari maca kulhu ping 1000 pertungane. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wallahu ahadul la maisala kamitsli ahadul la tusalli wa la khati wa la tuhawwi jadilah wa qadini ya rabbi antu li ahad bi fadlikul wallahu ahadillah samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya man wa qadimun wa ya daimun wa ya hayyu wa ya qayyum wa ya awwal wa ya akhir iqdi hajati ya fardu ya somad. Wa sallallahu alaihi iki donga kulo barengi sadurunge maca kulhu ping 1000. Kayak iso ping 1000 ya ping 710, kayak iso ping 500 terus. Yang penting mulai baca, ayo. Ono saiki nang di YouTube iku ana innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Rezeki gerojokan teko dilakoni mangga teko iki. Lah ngoten nggih. Aja Rasulullah. Nabi Ayub iku donga nyanggone Gusti Allah diparingi diuji lara, diuji anake meninggal dunia 7 kabeh, 7 tahun lara, donga tiap hari gelem dikabulkan karo Gusti Allah. Terus wae itu. Sebab Allah menjanjikan doa itu akan ada yang dikabulkan setelah kita mati. Enek maneh donga sing hari ini dikabulkan. Enek wong wis mulai rencana persiapan segala sesuatunya direncanakan koyo-koyo nanti berhasil dipegas itu berhasil. Iya niku ono nang Nganjuk iki wong arep nyalon bupati tenan. Wis arep budal tiba gas itu. Tiba sing maju wakile dadi bupati. Alhamdulillah wakil saya kena KPK. Artinya apa? Mungkin aku maju dan saya menjadi bupati pada waktu itu. Mungkin saya yang kena KPK. Gusti Allah nakir bakit, kowe gak usah maju bupati kasih baik. Sebab cadangan bupati itu akan kena KPK 3 tahun yang akan datang. Sampai gak ngeruh sesono kedadian apa kali. Makanya yang surat Al-Fajr ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wadiyan Gusti Allah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, dan renungkanlah apa yang akan terjadi pada masa yang akan datang. Wattaqullah, dan takutlah kepada Allah. Satu ayat isine perintah takwa 2 kali. Mana sampeyan tahu teman saya isine takwa itu. Ada hanya di surat Al-Hasr. Iki nek diterusno akhire surat Al-Hasr itu keagungan yang luar biasa dari keagungan Allah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun wa la takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun la yastawi ashabun nari wa ashabul jannati wal faizun law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun wallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadati warrahmanur rahim wallahu alladzi la ilaha illa huwal malikul quddus assalamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yusyrikun wallahu khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati. Nuduhne kemahakuasaane Allah. Akhir surat Al-Hasr nuduhne keagungane Al-Qur'an. Akhir surat Al-Hasr nuduhne asma Allah yang maha agung. Ini suatu ayat sing kena digawe wasilah nyuwunnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Estu niki dadekno Al-Qur'an itu sebagai wasilah wa nunazzilu minal Qur'an. Assalamualaikum